Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Risa Effendi, kelas 11 TKP kalih, absen tigang dosa 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinumaton, mugi kita tansah pinaringan rahayu sehat lan wilujeng dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dinten menika kula minangka pranatacara badhe nuntun jalannya upacara adat sedekah bumi ing desa kita tercinta. Minangka wujud rasa syukur warga dumateng Gusti kang murkung dumadi amargi sampun paring berkah lan kamungkaran tumrap ing sedaya. Para rawuh ingkang tinumaton, upacara adat sedekah bumi punika badhe kita laksanani kanthi runtutan kados makalen. Pisanan pembaca doa bebarengan, kepindho pengajap lan unjuk rasa syukur saking para sesepuh desa, ketelu dhahar bebarengan minangka pralambang guyub rukun warga. Mugi upacara menika saged lumampah kanthi lancar, aman lan pinaringan berkah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kinumaton, makangaten pangatur kula minangka pranatacara, mugi acara adat sedekah bumi menika saged jalari berkah kerukunan lan rejeki kang malimpah tumrap warga desa kita. Matur nuwun saged dumateng sedaya rawuh ingkang sampun nderek rawuh ing dongeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.